Wah. Mbak Anggi genti sing ngegol ngono mau piye? Coba kaya aku ndak kaya kaya aku pripun, Bu? Goleki. Aduh. Kayak gua anggres bacun jengit terus ditebleh. Marana? Coba nah. Eh ben rada kendel sithik no lho. Diwarai ya, Bu. Heeh. Tapi ya, Bu. Goleki, iya ta? Sikile tengen dijinjitke sing ki wa diangkat. Kayak diubahke apa tak sekelip apa piye bakonge kayak hei hei ampun anggolei coba coba lagi rapo apa ya anggolei kafir karuan ora iso aku tani gak meteng kowe. Wah, gre meteng. Yon. Oh,
Matur sembah nuwun. Haan, Nduk. Leren sikik ya ora ketang sak wetara. Iya. Ngaturke panglipur ana ngersane sinuwun Prabu Duryudana. Iya. Ki ngaturake kula nuwun ana ngersane para warga masyarakat. Iya. Bengi iki awake dhewe kepareng sowan ana ngendi, Mak? Bengi iki awake dhewe sowan nek ora kleru miturut catetan sing tak tampa. Iya. Ana ing padukuhan Karanganyar. Oh ngono. Heeh. Bengi iki mapan ana daleme penyake Pak Harsono. Iya. Ingkang wis kepareng nyamaptake papan panggonan kanggo adicara bengi iki. Oh ngono. Iya. Heeh, iki Karanganyar Jawa Tengah apa? Uduh iki Bantul. Oh. Karanganyar Jawa Tengah piye? Neng Gading Harjo sanden Bantul kene. Oh iya. Acarane apa mak mengiki? Mengiki mengeti adicara ya adat tradisi. Merti dusun Karanganyar utawa majemukan. Oh ngono ya. Iki ujub syukure para warga masyarakat RT 3, RT 4, RT 5 ana ing pedukuhan Karanganyar. Iya. Ingkang wis diparingi hasil panen sing kathah ana ngersane Gusti. Oh ya alhamdulillah ya Mak ya. Heeh. Melu mangayu bagya sartane melu seneng. Iya. Mergo iki acarane bengi iki sineng guyung ana ngersane para warga masyarakat. Heeh. Sartane disengguyung para priagung-priagung sing padha rawuh. Heeh, Nduk. Iya. Sekarang ya dirawi karo penjane Bapak Wakil Bupati Bantul. Iya. Panjenengane Bapak Joko B Purnomo. Iya. Iki dadi cagak tuwake warga masyarakat Bantul utamane ana ing Karanganyar Gading Harjo sanden kene. Ah iya, Mak. Heeh. Dadi pengayoman. Iya. Dadi wakil pemimpin ingkang yekti adil. Iya. Iki mah do transaksi apa iki? Urung apa-apa kok wis mangan wae. Ya do ngeleh kok Mak. Sinden-sinden iki gumunku kok ya. Iya. Ya ora apa-apa didukung disengguyung. Heeh. Iki ya dirawuhi karo jane anggota Dewan DPRD Kabupaten Bantul. Sopo? Pun Bapak Dodi Purnomo Jati SE MAP. Wo ya iki ya. Dadi cagak tuwae warga masyarakat. Heeh. Dadi Pak Wakil Bupati, Pak Bupati bekerja sama dengan Dewan Perwakilan Rakyat iki nyalurke sing dadi pepinginane masyarakat ana pusat kono. Oh iya, heeh. Iki ya ngaturke matur nuwun kanggo pemerintah Forkompin Kap Kapanewon Sanden. Iya. Sing delalah pun Bapak Panewu sak jajaran mau pamit. Iya. Ora iso ngrawuhi adicara bengi iki ya mergo iki rak dinane iki duwe gawene negara. Oh iya, heeh, dadi ya ayane akeh ya ora dadi ngopo. Iya, sing baku tirakate para warga masyarakat bengi iki sah. Amin. Disekseni dening para lenggah. Iya, Mak, ya. Heeh. Iki ya ngaturke panuwun urusane Pak Dan Ramil sak jajarane. Iya. Karo Pak Wakil Babinsa ya rawuh. Iya. Pak Kapolsek dan jajaran matur nuwun. Iya. Sak Babin Kamtipmas. Iya. Pak Lurah Kalurahan Gading Harjo yaipun kalian Bapak utawi Ibu Pamong Kalurahan Gading Harjo matur nuwun. Heeh. Tan kantun ugi Bapak Ibu Pamulskal Kalurahan Gading Harjo matur nuwun. Ugi Bapak-bapak paguyupan RT sekalurahan Gading Harjo mengiki nyekseni. Alhamdulillah. Heeh. Ya ngaturke panuwun ngersane para warga ing laladan Karanganyar kene ya Mak. Heeh, wajan penonton tumpek blek. Nyenengake tenan nek wayangan ning daerah sanden kene iki. Iya. Ki mengujubake pandonga pamuju ngersane warga Karanganyar ingkang wis kelakon ngadani merti dusun utawa majemukan utawa nek cara nggone dhewe kana rasulan, Nduk. Iya. Dongane muga-muga sak pungkure iki sak teruse wiwit bengi iki nganti tahun sing kecandhak. Iya. Warga masyarakat ing Karanganyar sak wuse ngadani bersih dusun utawa merti dusun kuwi muga-muga pinaringana rejeki ingkang barokah. Amin. Sartane melimpah. Amin. Diparingi hasil panen sing ngrembaka tandurane dukut sewu
para among tani dilancarke nggone padha nindakake kewajiban minangka para among tani nelayan lan sak panunggalane ana ing Kapaniwon Sanden ana ing dusun Karanganyar kene. Iya. Muga-muga ya Mbok Sri Semara Bumi mapan ana ing bumi Karanganyar kene tansah semulur nggone ngayomi warga masyarakat ana ing Karanganyar kene sartane tansah gampangke nggone para warga masyarakat padha golek pangupa jiwa. Amin. Ora alon kejaba nek para warga nindakake upacara adat merti dusun kuwi sing disuwun ming pandungane. Dungane ya Nduk, pandungane piyai kathah, dungane wong akeh tirakat bareng-bareng. Iya. Mula bengi iki dirumpukke ana ing kene. Oh ngono. Heeh. Iki ya pandungane kanggo warga masyarakat ingkang padha duweni usaha dagang lan sak panunggalane muga-muga pinaring ana kalisne sambikala ado saka rubi tutur go mendak kala sirna. Amin. Sing kagungan utang muga-muga ya ndang lunas utange. Amin. Muni seru dhewe kena paling akeh. Oh iya. Iya ki sing utange, yagamu sing utange akeh ranyang kok iki. Ya ora apa-apa. Marang kewajibane dhewe-dhewe. Iya. Ki ngaturke anu nduk, apa? Salam-salam ku kabeh warga. Iya. Sartane iki biasane Bapak Wakil Bupati Bantul ki mau Pak. Penyapun Bapak Joko Purnomo ki ya wis rawuh. Iya. Engko supayane katuran tindak ana ing pepanggungan. Oh iya, heeh. Paring dawuh nang ngersane warga masyarakat. Heeh. Iki ya ngaturke panuwun ana ing ngersane para panitia. Iya. Panitia merti dusun RT 3, 4 dan 5. Iya. 3 RT wonten ing Karanganyar Gadengarjo Sanden Bantul mriki. Iya. Panjenenganipun pembinaanipun panjenengan Bapak Mustofa minangka panjenengane Pak Duko. Oh ngono. Heeh. Mau ya sesepuh panitia ya wis keparang paring dawuh. Sopo? Mau sapa kae mau? Mbah Ranto Gudel apa sapa mau? Ngawur wae kira. Ah piyai kok lendemenake. Iya. Iki sing nyuwun sartane dawuh kon nglakokke durna peci iki ya panjenengane mau. Oh iya. Heeh. Sopo sing penting gayeng ngono kok ngono. Iya, Mak ya. Heeh. Sartane ngaturke panuwun ngersane Bapak Murijo Ketua RT 3 kalian penjahipun Bapak Dalijan. Iya. Penjahipun Sekretaris Pak Samsuri kalian Pak Akhid Hanantias Batan Kantun kagem Pak Maryono, Pak Warjio, Pak Bambang Subito matur nuwun ingkang minangka bendahara. Iya. Para among tamu matur nuwun sedaya kemawon ingkang antawisipun dipun Ibu Arientina Wulandari SPD kalian Bapak Trisno Atmojo pun Pak Mustofa Pak Duko ugi nerek minong kamong tamu matur nuwun. Oh iya. Iki Pak Duko terus Pak Trisno Atmojo iki mantan Duko Karanganyar Nduk. Oh ngono. Iya. Dadi ya arepa wis pensiun wis purna tugase isih tetep semangat nggone ngayomi warga. Oh iya melu andil ya Mak. Heeh. Lan sedaya kemawon ingkang boten saged kula biji setunggal-setunggal matur nuwun. Ya. Seksi Humas Bapak Sukarjo, Bapak Tri Untoro, Pak Paryanto. Seksi Konsumsi Ibu Mujilah, Ibu Rumini, Ibu Pujastuti kalan Ibu Juminten. Oh ya. Kuwi ibu-ibu bagian masak-masak. Iya. Seksi Panggung Pak Rujio, Pak Sugiman, Pak Supardal kalian Pak Bejo. Oh ya. Lajeng Seksi Parkir penjahipun Pak Karman, Pak Damiri, Pak Arif Murgiantoro, Pak Aman Hermawan. Iya. Seksi Keamanan ono Pak Dwi Iswanto kalian Bapak Anwar. Weh. Seksi Keamanan ini ming piyai loro nduk. Oh iya. Mergo wis yakin nek kene iki genah aman, tertib dan terkendali. Iya. Seksi Patehan wonten Pak Purasid, Pak Ngadiar, Pak Zumari kalian Bapak Mujianto. Iya. Iki request-e mau nyuwun kembang rawe digedruke waranggono kabeh sing nembang. Oh iya, kalian Lintang Asmara. Oh iya, Lintang Asmara ki duet. Heeh. Ning Mas Adi wae, Mbah Waluyo wae sing duet, aja Guteng. Oh iya. Guteng ki nek nyanyi sok nyemelangi kan. Iya. Ki nganu nduk, ngapa? Penjane Pak siapa? Pak Waluyo. Iya. Bintang tamu
diaturi tindak munggah panggung. Oh iya. Ben kok ngaturke kula nuwun urusane warga masyarakat. Sakarepku to teng wingi ngopo to teng? Wong ngono. Oh iya. Tak kira nek goteng sing njaluk mah goteng kok dipercaya. Iya. Kowe iki lagine aku wae ra percaya karo goteng kok. Iya. Ki dawe saka panitia mau. Iya. Jane Pak Wakil Bupati katuran supayane munggah ning pepanggungan, tindak ning pepanggungan paring pangandikan yo nduk. Oh iya. Disepoti Mataraman. Monggo Mas. Monggo tanpa ngicali raos panghormatan paipun Bapak Bupati katuran supados tindak wonten ing pepanggungan. Monggo. Dalu Mas Dalang. Nggih, sugeng dalu Bapak. Niki ya. Dalu niki kula jan kelegan. Kelegan nek kula niku nek bengi teng omah. Nggih. Niku biasane meng nonton YouTube. Oh, Ki ngatan. Yusuf Ansori Channel. Wah, matur nuwun. Nah, gitu. Matur sembah. Ning alhamdulillah niki puji syukur bengi niki iso langsung metuki. Alhamdulillah. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Yusuf Ansori. Matur nuwun. Gamelane apik. Amin, amin. Garapane apik. Amin nggih. Wayange apik. Amin. Iki tersenengane. Sindene ya istimewa. Nggih. Sindene istimewa. Luar biasa nggih. Nggih. Kita nderek remen dalu menika saged dirawuhi Mas Dalang Yusuf Ansori. Matur nuwun. Wonten dusun Karanganya. Nggih, Pak Wakil. Nderek nepangaken kula Joko Purnomo. Oh nggih. Nggih. Kula nggih nderek tepang kula sowan wonten ing Karanganyar mriki nembe sepisan menika muga-muga taun ngarep meneh. Oh iya. Matur nuwun. Pun niku gampang. Iya. Karanganyar niku Mas Dalang. Nggih. Warga masyarakate niku guyub. Oh nggih. Kompak. Wah. Dadi nek ngenengke kesenian napa-napa merti dusun mandiri. Wah luar biasa. Boten tergantung dengan pemerintah daerah. Eh luar biasa. Nah, sing kebangetan niku pemerintah daerah niku kok. Piye iki? Mergane napa? Niki wargane luar biasa. Nggih. Dadi sing do nyambut damel teng luar kota bahkan teng luar negeri. Nggih. Mangke nek kundur saking mriko do sami wangsul niku langsung klumpuk-klumpuk dhuwit. Wah. Wis pengine warga masyarakat apa? Wayangan-wayangan. Luar biasa. Dangdutan-dangdutan. Apa ngoten niku? Pengajian-pengajian luar biasa. Mula jenenge Karanganyar. Karanganyar. Matur nuwun sanget. Niki lenggah Pak Kapolsek Pak Dan Ramil. Nggih. Pak Sekretaris Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul. Nggih. Niki sing kula omong ngene wae nyindir sampean lho Pak Slamet. Sesuk tahun ngarep dinei aspirasi nggih. Ah. Nah. Nggih. Nggih, lajeng Pak Dukuh, para pinisepuh sesepuh wonten ing Karanganyar sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Nggih, matur nuwun sanget niki kula nderek sowan. Lah niki wau kula tenggen napa kursi tamu nggih karo ngurek-urek mbok mono niki cocok. Nggih. Nggih bawa pocong karo kinanti sandung nggih. Oh, ngaten. Khusus dinggo Karanganyar. Oh, nggih. Nek mengke nek kleru dibenerke nggih. Oh, nggih, betul. Iya. Nganu mawon sing tendek mawon songo mawon. Oh, nggih. Nyun sewu nggih Bu Waranggono. Nggih. Iya, sindene campur, Pak. Campur onten sing bocah, onten sing enom ning ya ana sing sepuh. Wah. Niku nandake nek demokrasi, Pak. Leres. Nggih. Mergane nek enom kabeh mboten enten sing sepuh kan mboten enten sing enom. Niki kira-kira sing ndek dalange sing endi iki? Kula, Pak.
Kula mboten nggon nek kleru tak jaduwe aku ora mah ciloko. Oh mboten mboten. Mboten wonten kok punan. Pun mboten wonten. Pun pun mboten wonten. Pun intine pun mboten wonten. Iya. Mboten wonten. 1 2 3 4 5 6 7 8. Nggih. 9 10 11 12. Nggih. 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26. Diitung. Garing ngepengke 50.000 gitu. Wah. Nah. Yeah. Saya nembang sih ke. Oh jee, bangga. Yeah. Iya. Nanti saya nggih bapak Pak Dukuh niki khusus kagem Karanganyar nggih. Wah iya, nggih. Nena parang mato. Tepuk tangan Pak Ibu, piyai budaya. Para warga bebrayan kung warga karang nganyar sengkut gumregut nyawiji melotrok diunjuknya pak merti dusun karyong lerlu ribu doyo yeah, luar biasa yeah. Iya tilaran po raleluhur engkang hati luhung ya dalangan mewah beksa malah mboten jong niki napa ku malah jong lah. Iya. Ngisini-sini lah. Dalang ora ngerti gendhing. Aku mah mabuk. Lah tenan lho. Mas Dalang niku tesih nom, len Dalang wis luar biasa, wis mabur ning ngendi-ngendi. Mboten disuwi-wi apa. Kula senes anu sing enten sayape niku. Ini kula tak nyun preso kira-kira pacare piro iki? Kula. Nggih, setunggal mah. Tunggal mereka, tunggal mereka. Nah, bener nih ku. Niki terus serang mawon. Kulo nu biar ngarep di bojong gunung gitu loh biar. Wah, lambat sih. Lambat di sini tak ke. Ngabur. Niki lo wah jan. Soalnya naik gunung gitu nu biar nih putri nu istimewa. Suarane ape-ape nek nyinden gitu. Iya. Dipresane nu nyeng semake sedoyo niki lho. Neng nggih, nek sing kula beto niki ndelalah mbuh pas apes kok niki atos-atos kabeh. Suarane, oh suarane atos-atos. Nggih. Nggih, sudah apa mah ilang ingeng piye iki mau. Ketoprak lan karang witan tangke kabuku
Matur nuwun, ini luar biasa dari remen. Monggo kita dongaaken mugi-mugi Karanganyar Karanganyar tansah manggih karahayo. Amin. Pun luar biasa nih saya menggarek etung-etungan. Wah, yeah. Ampun ngaten to Pak, kula malah kekewo lho ngoten niku. Wah, nun sewu nggih wani mboten jeneng pripun-pripun nggih. Nggih. Pak lah njenengan iki. Pak e. Nggih. Nggih, 6 7 8 10 11. Ampun ngaten to Pak. Pak. Pak e. Aduh. Pak. Kirang. Nah, pancen jenengane kula niku mah mboten penak lho ngaten mah mboten sekeca. Mboten sing jenenge seni nu ngoten niku. Ngaten. Nggih, kewajibane pemerintah. Nggih. Matur. Nggih to. Luar biasa. Napa istilah napa? Jadi yang namanya seni itu harus dihargai. Nggih. Duit sak menen niku ora ono regane dibanding seni. Ning lepas seduluran niku sing penting gitu. Paras, nggih. Pun. Eh, luar biasa. Panitiane ndi opane Pak Dukuh? Pak Dukuh sing ngak nang kene aku krasa iki. Nggih, sedap. Nggih. Wah. Iya. Cair, Mak. Heeh. Sambang luar biasa. Sampun bareng matur nuwun. Yes, Gendalu. Tepuk tangan untuk kita semuanya Bapak Ibu. Matur nuwun. Matur nuwun Pak Wakil. Iya. Bombong sing tanpa upama. Ngopo? Keberkahan dirawuhi penyane Pak Wakil kuwi. Oh ngono. Heeh, piyai kok dejan nyenengake budaya, Nduk. Iya. Pemerintah ki ya budaya tenan. Iya. Tegese ora mung nguri-uri ning penyane kersa ngurip-urip. Oh iya. Buktine ha iki lho. Wah, janis. Matur nuwun sangat Pak Joko, mugi-mugi rezekinipun mboten lokak malah keporo kebak. Kebak ing keberkahan, kebak ing katentreman. Amin ya rabbal alamin. Tur nuwun iki kek tak simpen esek kek sesuk tak dumne. Oh iya. Tak dumne tangga teparo. Oh iya. Kanca-kanca rak yo dugelo ora tak dumke kanca-kanca tenan nduk. Iki tak dumke tenan. Oh iya. Mantil-antil. Iya. Ya iki ngaturi Mbah Waloyo. Iya. Karo Mbak Desuhi niki lagi dahar men pun le dahar Mbak pun iya seperti apa serampat wae. Oh iya wis dicepaki bataku engko nek ora mandek-mandek ben dibandem. Oh iya mangga Mas serampat mumpung isih songo mangga. Sehat, Mbak? Kau tak mau kalah.
jogete penake ngono. Ngene wis nesu. Angkatno iki lho. Ndasku ndi ndasku. Wala mlara tekan ngisor. Lah kuwi lho Mbah, Mbah. Lah kuwi nggo tindih panggung. Wah, arep tak angkate iki jane obat aku gedene seme. Sing ngendangi pancen asem tenan. Ayo. Ning tak sawang saka ngisor kono sampean lek gatuget ya sembodo lho. Kabeh obah. Abot-abote golek dublak putu. Ya ora kena ngresu lho Mbak. Mboten manung. Kula nuwun Mbak Cak Cange. Nggih, monggo Mbak Walu. Kula ya kula nuwun mriki. Oh nggih, ngadhep. Kula nuwun Mbak Cange. Nggih, Mbak De Suhan anu Suhin. Iya. Suhan. Kene Nduk Cahayu. Iya. Ah, tumben apik men. Aku kira karo kowe kira ya sayang. Kok kowe tutup piye? Ngerti nek aku ada lemah. Ki lho. Oh wingi ambedina padu barang saiki akrab dodolan sampean jut mesam-mesem. Mbah. Dalem. Kok iso arep dodol lemah ki piye cerita? Wah lho ya aja ngono kuwi tebune arep aku arep dodol lemah. Wong kowe iki tak gemateni apa meneh arep dodol lemah ki kek akeh aku ya tok bagi. Jok kuwatir sesuk nek payu kek sampean tak tukokke bakso. Weh. Kok men bakso? Mau aku nek bakso kowe. Lah kok moh? Bakso biasa to? Heeh. Moh. Lah pilih bakso aku apa? Aku kepengen bakso tusuk. Bakso apa? Bakso tusuk elo sing astan. Kok asup sing dibakar kae lho, Mang. Oh, bakso bakar. Lah iya kan jenenge bakso tusuk. Lah ya ditusuk ra ya dibakar to. Aku piye? Mampir nang kono mau tuku kopi bubuk 150.000. Hah? Mosok wong kur kopi bubuk kok regane semono? Nah sing 50 iki kopine sing 100 iki bubuke lho sing larang. Rasane piye makne? Astagfirullah. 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 Sing 50 iki kopine. Mulane utak-utik iki kebak bubuk to. Iya ya kowe kuwi ora drong berarti ya wis sak karo. Mula kok. Aku wis ngerti jan. Mula kok lemes. Are bubuk ta? Mboten lah ya sing jenenge wong. Ora kae iki ora bubuk. Lah. Bu. Lah iya bubuke. Oh bubuke. Lah iya mosok bubuke ra iya. Nek kono ngendi? Nek kono ku mau. Lah iya nek kono kae. Iya. Jingkrung ke mau. Heeh. Wah. Kemul sarung. Ora usah ngrembug kuwi. Wene aku cemburu lho. Alah ora usah penjuru. Cemburu. Oh iya. Seragame padha. Wah. Lah nek seragam iki ya padha. Ning ndi-ndi yang namanya seragam itu sama, Pak E. Ana sing ora padha seragam. Oh jenenge seragam kok ora padha iki jut piye? Ana. Apa? Seragam pramuka karo seragam piyoga iki beda. Ndak non sewu sugeng dalu Pak Joko. Well, ya, sudah tiga kali ini ketemu sama Pak Joko. Ini ngatur ke matur nuwun iki mau. Lah urung dinae opo-opo. Lah iki lho, iki lho, Mbah. Iki sing termasuk niki dereng. Lah urung kepetung lho Pak. Urusanmu dhewe. Jangan begitu. Saya itu ada prioritas dari Pak Joko. Yalah, apa iya? Kandhane tontonane to saiki. Nun saya sudah tiga kali ini Pak Joko ketemu sama saya. Tiga kali lipat po tiga kali. Tiga kali bidoro koncoku lho. Koncoku sing jenenge Handoyo ning nggon aku kuwi. Ketemu aku ning wayangan kuwi 500. Wah, meneh ketemu meneh sak yuta. Bareng kliwon-kliwon ketemu aku, kene sing sak yuta 500 balekke. Lah kok jalo bali ki kepiye?
Jahat kowe. Terangane ngutangi. Nyuwun ngapunten lho Pak menika namung gegojengan kemawon kok njut ngrogoh lho Pak EKS kok keduhan ketok. Kuwi yo lenang wedok padha wae kowe. Galo ketok njut ditong kae piye nek kok ngono kae coba. Rupane malah dadi abang. Nun sewu Pak Joko. Rasane kaya rak jangkau. Kula mboten kok nyuwun niku mboten Pak Joko. Sampai namati wae kok. Halo. Oh. Ampun kondurin lho Pak Joko. Oh, ngaten Pak Joko inggih. Awas nglangkai gedang kek rono. Nun sewu, iki gedange sinten kok nglawer niki? Kecut lho kuwi engko. Lho nek talang kitelih lagi ketiga kok. Pak Joko tembok ten celoneh Pak Joko. Tegese napa? Nggih mboten sah kapok sesuk ketemu kayak ngene iki meneh. Kula dongak-dongakaken Pak Joko jumbo ingkang ginayuh sembodo ingkang dia rahayu kangkes tu basuki kangkes iki kecandak sing duyak gagah kang jinangka. Amin. Aja sing ndongake wong iki tenan kabul ning ndongake awakku dhewe kok dengap-dengap ra kan. Amin nggih. Gak dislametke. Nggih, pokoke dislametke pokoke. Iya. Bijah nang kene. Iki mos sing dikersake napa? Ora ngersake apa-apa, Pak Joko. Wis kagungan kok ya. Ming mergo mesake karo aku kowe. Lah iya. Nek ora ngono kuwi njot awake diarep ngopo coba? Lah ya sing jenenge ngene iki lho, Nduk. Peparing kuwi sing penting ikhlas. Iya, nek yo ikhlas banget. Ora ikhlas, sing penting peparing. Padha wae kok. Nggih. Mbak Walu ya. Sowan wonten ing padukuan Karanganyar, Mbah. Pun ngerti kula nggih. Ya maksude ya. Iki ngenake ngono lho. Ngaturke kula nuwun terus pandungane kanggo warga masyarakat. Wis ngerti wis ngerti. Enjing ngaturaken kula nuwun wonten ngopo ta? Bosene iki beda. Tingkat RT, tingkat dukuh, tingkat penewu, tingkat bupati, tingkat wakil bupati. Carane matur beda-beda. Beda. Nek upamane delalae iki wakil bupati. Heeh. Wonten pun Bapak Ibu sagung merenggah kagung so putri wakil bupati. Wakil bupati. Nek upamane lurah. Dukuh. Bapak Ibu ingin dihormati. Wi dukuh. Nek RT. Iki RT. RT piye? Warga kabeh sesuk kerja bakti. Pak RT meng pengumuman iki piye? Lah iya benten-benten no. Tingkatane beda-beda. Nggih. Terus pidato Pak Lurah. Pak Lurah iki mesti ngene tangane utawa astane kudu ngene. Pak Wakil Bupati iki nek pidato mesti saudara-saudara. Mari kita oh saking semangate kok sopan. Monggo-monggo. Soalnya neng dhuwur, nek nang isor ora sopan bayangno. Sampeyan kok guyu piye to? Ya ora sopan nang isor ketok sopan ngono. Alah, utu kuwi jane. Utu kuwi jane. Lagi ngeten to Pak Joko. Saudara-saudara itu biar kelihatan dari sana nek nang isor ora ketok Pak Joko iki ketok saudara. Mbah. Mbah timbali Pak Duko. Oh nggih. Iya. Monggo Pak Duko. Wonten apa Pak DKH? Kok DK? Wah nggih. Oh nggih. Pripun? Ana layang. Diwaca. Lah iya, kowe sing maca. Aku ki biyen sekolah ming diajari nulis ora diajari maca. Awo, Pak Emi arek nyekel dite. Timbang nyekel pitik ya nek cekel wong malah. Pengumuman. Oh, pengumuman. Ora. Panyuwunan kok sampeyan yo manut. Plentrongmu ya ora cetro. Ndek nang aku nom. Panyuwunan lagu. Setunggal kelinci ucul. Nah, kowe iku aku kelincine kek kowe sing ucul rapopo wis. Apa ra saru? Ya ora nang ucul kok. Saking panjenenganipun Bapak Harsono utawi tuan rumah. Nggih. Oke, sing duwe rumah iki tuan. Nggih. Mbah Waluyo ingkang bawa. Busuhin ingkang nyekar. Artanipun kagem busuhin mawon Mbah Waluyo mboten sah diparingi. Matur nuwun sih Pak Duko. Iki sing tulisan cilik pojokan ra tak waca ta. Endi? Ora ding lho. Berarti didom kuwi nek ora ding. Nggih, ora ding iki didom. Nggih. Supre. Heeh. Iki nang supre. Jangan apa teki? Supre wis turu ya. Ora apa-apa timbangane Kang Ilan neturu. Oke. Nggih, nyuwun pamuten Bapak Ibu sedaya kemawon. Mugi-mugi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mugi-mugi rahayu ingkang pinanggih widodo ingkang tansah sumanding. Kula nyuwun pangandikanipun Pangeranipun Agung Gusti Ngakare Loka mugi-mugi warga ing Karanganyar kali sing sampe kala seping rupido. Amin. Sukses samukawisipun, majeng dusunipun, majeng desanipun, majeng warganipun. Amin ya rabbal alamin. Kula niku gumun jenengan niku ajeng bawa wele miwiti nganggo matur daki-daki. Bawa apa? Iki lho. Kelinci ucul. Wah, lo nganti kaya iso. Lah tulisane iso karepmu ora karepmu sing gawa duit sampean kok. Ya nyok gawanan. Ngono. Ning ya ditum lho, Ko. Ya nyok titip gawanan sik. Ya kene digawa titip dimor kene ya. Nggih. Caos sik sakniki napa sesuk? Heh. Sakniki napa benjang? Sakniki wayangane sakniki sesuk prei. Nggih. Monggo Bapak Ibu kene ngersakaken kelinci ucul timbangane bola-bali kelinci ucul monggo sisan, monggo. Mboten kedah 100 Pak Joko, mboten kedah 200, 300 mboten napa-napa. Menika kelinci ucul versinipun Suhin kalian Mbah Waluyo. Nggih. Eh Mbah. Nggih. Kuwi mau bareng diparingi Pak Joko akeh to? Pamundutan yo kuwi mau oke to. Nggih. Gek nggone nebusen revomu, Mbah. Oh, aja ngungkat barang sing marai bededeg. Ngapa? Ora. Kok sampean kok yo gadekke kijing to, Kek? Goro-goro. Lho ora, kuwi ora gadekke kok. Eh gadekke dindum karo kuwi ora. Wala niku lomo kok dadi kursa apa sing jile ana arek gadekke yo monggo ra tebus ra apa-apa ya, Pak Ne. Ngelo aja meneh kok sepeda motor. Ngelo apa? Bujuk lo men pro gadek kok. Amor. Mangga. Ucul, ucul. Tentu Pak Joko suarane bojo kula jos. Padahal nek nang omah suarane sengak lho kalih kula. Lah ora sengak piye diladene apa-apa ya ora trima. Jangan kasinan ya dunekke, kelegen ya mesti dipaido. Radang kok. Ngaku niki rak nyayur bayem. Wah, kowe nek nyayur bayem seger Bu. Bentina kula diantem bayem. Lah ora HO aku terusan mana. Mangka ke sampean tok-tok e klincine ngalar ngidul apa nek jenengan apa nek klinci iki mlakune ngene iki nyolot klinci iki nek kuwi nek kuwi regul apa regul regul ya tepung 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 kelang tan kecele saiba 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 iki sedulure sapa bunga atiku senenge ora jamak yen bali bakal ta bleh kok dibleh nek kelinci pondo kelinci ucul ora ketang sagungan wong wis nganggo bel apa wis nganggo bel apa ngubengi
gotong royong. Jenenge suami setia ya ngono kuwi. Aku ki tenan nek karo bojo ki arep wis lawas ya. Aku malah nek tekan ngisor. Ora. Astagfirullah. Astagfirullah. Ki anak lanang nyebut iki lho. Ora apa-apa sing jenenge sayuk rukun ki ya. Sesuk kowe nek omah-omah arep nganti tuwa ki ya ngene iki ya Le. Heeh dadi karo bojo ki sing gemati. Kringet kowe kok saya medun ora karo. Astagfirullah. Lajepan Pabur Rusak-rusak Keberan Nafsu Bapak Awak kasani Montang manteng Aku dewe apa-apa ya Pak nih orang apa-apa tutup karo lagu-lagu liane mongko liane aku ya rapat kene iki kebak pangapura kok nduk ngelandi kebak maklum inji menika sampun kula pinangkani Pak Duko onten kirangipun nyun pangapunten iya iki ya dirawi karo penyane Bapak anggota dewan inji penjaranipun Bapak Sinten Pak Sinten wong Pak ha nek takon kula ten niki. Nggih, lha kula marep mriku lho. Piyaipun Pak Dodi Purnomo Jati? Oh nggih, Pak Dodi. Pak Dodi Purnomo Jati. Ingkang pundi piyayinipun sepeneng kula tepang nggih. Oh sampun. Oh sang. Oh. Dados pundi? Oh, oh nggih. Matur sembah nuwun iki dirawuhi karo wakilku mau. Ah, oh, wakilku mbok ra sembrono lho sampean ki. Sebagai apa dagelan kok dhewe wakil? DPR iki singkatan apa? Dewan Perwakilan Rakyat. Lah aku ki rakyate gak iki wakilku kok ngayal. Oh iya. Oh iya. Nggih. Nggih. Jadi suara rakyat yang disampaikan itu melalui Dewan Perwakilan Rakyat, aspirasi masyarakat sing digodhog nang kono. Takrani arep apa-apa kongkon tumen dhewe wakil. Iki minangkane pamundutan, Mbak. Kineng nawala sugeng dalu niki kula mustar Pak Dini Mas Tio menika ibar arisan RT nubar saking
bedukan pleret Bantul nyuwun podang kuning. Oh ya. Terus apa neh? Ki sugeng dalu sami rahayu tan lan kinasih dening Gusti. Amin. Mugi lancar gangsar lirik ing rubeda nyuwun senggolane Gunung Pati kula tenggo tampi asih saking Ahmad Hauri Gunung Pati Semarang. Oh ya. Ki sing padha nobar ana ing Gunung Pati, Nduk. Ya, sugeng lenggah sugeng mriksani. Heeh. Terus iki saking Bu Sri Rezeki. Assalamualaikum Mas Yusuf. Waalaikumsalam. Sehat selalu. Amin. Derek wungon badhe request lagu Selendang Biru. Matur nuwun. Oh ya. Ki dipinangkani, Mbah. Urut. Nggih. Sisan salam-salam menika ugi pikantuk salam. Nggih. Saking luar Jawa mereka katur putranipun. Nah, iki seko iki Mas Suraji lho mulo. Menika kirim lagu utawa kirim salam katur putranipun Dik Langgeng. Nggih. Nah, menika bapak neng seberang sana. Kek terus nggo garwane juga iki walalah. Mbak Ratmi, Mbak Ratmi menika bapakipun nembe nyambut damel. Oh iya. Salam saking Jakarta katur wonten asanipun para kanca kadang kula wonten ing Jakarta Mas Edi, Mas Pri, Mas Heru, Mas Yanto, kalau Mas Didi, Mbak Yayu, Mbak Evi, Mbak Eti. Untuk... Sing nang ngunut kae Mas Nardi sak rombongan sugeng mresani. Wonten Semarang ugi Pak Gono sugeng mresani. Iki ya salam. Sekeng Tambun Bekasi sugeng dalu Bu Cangek nderek wungon salam kagem sedaya kulawarga wonten ing Bantul matur nuwun. Sopo Abai Kobilowo. Oh iya. Iki apa? Pak Doto Magelang salam juga. Oh iya, Pak Doto sugeng resani Pak Doto. Iya, ki nanjake presiden Mbah Walu ya. Nggih, nggih. Iya. Diurutke bae. Lha kok mriyang sing agi maem ora. Urut maksude urut le maju sing agi maem ki mbek angki. Ayo sapa sing rumangsa kecethit ki diurutke. Astagfirullah. Iya. Ingkang saking pundi rumiyin? Ingkang niki Mamah. Nini. Mamah Biak. Sing agi. Iya, mangga Mbak Angki kanturan Sumeneng. Ya, iya ta. Diulu sik nduk diulu. Nah, Pak Joko. Sekar saking Palanggan Pak Joko direaken. Matur sembahun Pak Joko. Tunggu waktu nggih. Jeruk kebarut. Apa sing kebarut? Jeruk garut. Aduh ini monggo. Jeruk kebarut. Sugeng dalu Mbak Walu yo. Nggih. Kusuki. Iya, sugeng dalu, Nduk. Ayo ge denget-ngetan ngene iki. Aku nyawang iki lho, awake iki kok jangkur sak petelot. Petelot kok ngene iki aku gelem dadi bukune kok lemu. Rek ora terus. Astagfirullah. Saru nang. Ya ora ana buku kok saru neh dorane wong adol. Gelem tak orek-orek, Mbah? Ya, gelem wae aku lan sing orek-orek kowe. Mangga, sing ngaten napa panundutan podang kuning. Podang kuning. Mau podang kuning ana, selendang biru ana. Pilih sing endi jenengan? Podang kuning mawon. Podang kuning mawon. Podang kuning. Sing seru to nang. Podang kuning. Sing seru nang sing cetok. Podang kuning. Podang nang. Arep seru kok piye wong urung pati kolu mandeg nang kene iki. Malah dadi kala menjing. Kala menjing iki nek lanang apa wedok. Iya. Mangga Mbak Anggi kaya ngapa? Dibawani mboten. Dalem? Dibawani mboten. Ing ngagem bawa. Oh nggih, ngagem bawa. Sing rada banter, Nduk. Dibawani mboten. Ngono lho. Oh arep nyemoni nek aku budek ngono ta? Mboten, ya men tegas. Oh. Ya, nano nano. Kayak malah adol permen. Ayo mangga. Kok adol permen? Nano nano. Ya ora ngono. Tindingane. Natian wujud temung peksi agame agame talineng lo
ngono ta no. Iki Mbah Waluya ki ngenyang arek ganti dalang, ngerti aku. Ora usah sok ngono kuwi. Aku mau tak gentine wae ngono rumah sene iki. Lah iki wis tek dhewe-dhewe kok sampean karek ganti kedudukan non. Ngono to. Ora apa-apa, Mbah Waluya ki nek kirae urung pengen nang isor blencong sesuk ben warga kene nang. Kok klesak-klesik ajeng mapan ten niku ta? Ora. Nah. Sesuk usulo tahun ngarep nanggap wayang cakruk dalange aku ngono. Lah ngono ki to, Mas. Iki ya cucuk tumbakan. Angga. Iya. Tanwurung ya. Halo manis tor merati. Tetep beda suaranya. Ngapa? Ya sampean ki ngono lho. Iki gotong royong sakke anake wedok iki pirang-pirang bengi ngedur. Dadi gotong royong ngene iki engko aku kecipratan. Ya. Oh garing kok nyiprati. Oh iya di ketiga. Ya kebledukan. Mbak Anggi iki garing kok nyiprati. Apa iya? Hah? Apa iya? Nulari. Lari, lari pagi po. Nulari. Nulari to. Yo. Masa wenggan kula. Apa kae? Jian cengkoke ngedapi-dapi tenan. Luk. Cengkok luke iki. Luk ki nek keris. Oh. Sampeyan ki marahi kleru kok le. Ngerti ku luk kaya nek ngono. Luk ki nek keris. Oh. Nek iki apa? Hah? Cengkok. Oh. Ada. Nggoleki. Nek aku piye makne? Egolanku piye? Aja. Nggoleki. Ayo Mbak Agi ngerti ngono. Iki panggungnya iki pengko kok anggere suhin ngene iki krengket men kok panggunge apa balung. Balungku wis balung tuwek. Mbak Anggi genti sing ngegol ngono mau piye? Coba kaya aku nak, kaya aku pripun, Bu? Nggoleki. Aduh. Kayak kok anggere batu jenenge terus diteblek. Marana? Coba nak. Bisa aku, Bu. Eh ben rada kendel sithik no lho. Diwarai ya, Bu. Heeh. Tapi ya, Bu. Nggoleki, iya ta? Sikile tengen dijinjitke sing ki wa diangkat. Kayak diubahke apa tak sekelip apa piye bakonge kayak ngene. Ampun, tak cekel. Lah nek repot. Astagfirullah. Iya. Piye coba? Anggoleki. Coba. Coba lagi. Ora apa-apa ya. Anggoleki. Lah karuan. Ora iso aku. Wis napa-apa. Bojoku pian ya latihan ngono iki korban lho. Korban apa? Sepisanan ngene iki ora iso bali. Mulih iki bengkong. Ngawur. Ya kayak dipres. Si podang ya. Jenat. Ibu bunga ing hati. Ana melu pipil dadi kono ya neruske. Nyanding bisa dadi. Ambo. Ya. Kayo ge esuk-esuk. Irama seger wae, Mbak. Ben sing Jaipong ora ngantuk wong mau sore wis. Wis lenggut. Wis sikir kok. Iya, ayo Mas. Ayo ngapa? Yo. Okay.
Astagfirullah. Mbak niki wau anten Sasmito nggih bile Pak Dukuh mantan utawi mantan Pak mantan jin Pak Trisno Pak Trisno nggih menika badhe sawetawis nyawiji kaliyan kanca-kanca kasuwun minggah panggung Pak mangga Dukuh Pak mantan Dukuh mantan Dukuh Pak Trisno Pak sapa Pak Trisno Budaya nggih mangga Pak mantan Dukuh iya mangga di sepoti Mataraman Mas oh ya di kanggo bubarke penonton ora kanggo mboten malah mangke sing saya kathah nggih sing do wangsul monggo sing do wangsul wangsul iki iya iki sing tak aturke mau sapa Mbah Ranto Gudel mirip ya iki ketoprak senior oh nggih ketoprak jos nggih dapukane apa-apa gelem pinter Pak Pak Duku Pak sinten sok didapuk anu apa apa damarulan yang malian kan lho mboten napa-napa sing penting niku main untung untung kesarung mboten napa-napa monggo ra dimas ini mau naik wani monggo masih kok menawi wani njenengan iki kok ya padake tantang-tantangan nyumanggake kok ra ikhlas ngersakaken kados pundi panjenengan menika Pak Dukuh Pak ya saiki prahmen wae njaluk sindene ngadeg citok aku melu ngopahi oh lagi monggo kula aturi milih ingkang rada kandel napa tipis napa sing rada rada kandel tur tipis sing putih sing putih oh putih ya oh iya jempole jenengan rada bengkong dadi angel banget sing putih monggo jenengan iki kok ya kaya ngono lho iya oh ngaten nggih nuwun sewu nuwun sewu nuwun sewu penyanyipun nun sewu sepatas ngetoprak rumin kok Pak Wariso, garwane Pak Wariso ini kok iya nyidalah makanya penjenengan si Waito terus ini yang puyeng oh minak, minak juga sampan minak, apa? Sasongkone aku tak teko dihormati nganggo makin jenengan dadi nopo aku tak minak juga gak kurat dadi nopo, dadi buron laran apa panjenengan minak jingga terus bawa lu ya terus menopo kono udah demuk-demukan wong loro aku minak jingga demuk-demukan ini kowe nong taman Blambangan pak pake dapukane napa pak dayunku sapa ya iki dayunku ra ono sing tak kon isik-isik bubulku ra ono kanggo wah mboten sato kok nek bubulan tenan malah repot aku ngerjeruske ya nun aku teko kowe do jawil-jawilan aku tak jawil-jawilan. Oh iya. Jalo iya. Dihormati aku goyang Semarang kula. Oh iya. Oh ya. Klintang klintang. Klintang klintang numpak andeng ngapel klintang. Klintang. Graya graya sae kosong kantong bolong. Halang. Ati enak dan adune goyang. Dan rebah kembang orang sama hatiku orang sumbelan orang semplang mandang goyang semarang do
demo-demoan kae aja ditemoki kae sih. Ya ditemoki. Kek kula sing temoki sing temoki. Dayon ciu cetut bapakne tol kiyem. Lucu ora ya iki? Oh lucu. Cilaka temen iki nang blambangan kok sih. Wae turu puyengan demo-demoan wong bagus kok. Ajeng sakersanipun tiyang menika calon garwa kula kok. Yo niki isi-isian bubulku ki lho yo. Ampun meng demok-demokan kudune iki sapa rangkul-rangkul. Lah ya mbecake kowe. Iya. Tak takonane yon ning nganggo tembang. Onjing. Lah nek ditakon aku nek omong ora lucu. Lek takon nganggo tembang wae. Tembange nopo? Tembange ya sinom. Oh tak kira nek lintang asmara. Ora ono. Iya. Palaran nggih. Nggih. Kene aku iso ya syukur gene ora ya kujur. Monggo. Lah iki sira wong apa? Kene-kene dia. Iki Kang Mas. Wani. Aja mlebu ing taman. Sari. Bagus taruna pinangkane Oh,
ngono. Kene kene Mbak Ayu aja tak. Eh, kene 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 wae. Aja kene pun tak. Sun Ratu Lino. Aduh karo pun kakang kok ayu. Dasare ra tutik toyo. Aja jambaki wong ayu. Undang samblambangan. Rada rene wong ayu. Kene-kene dadi iki. Kawula. Apa sira ora wedi Sophia kene wong ayu piye mas lah nutut to ingsun pateni gak meteng kowe. Lah gre meteng. Yun. Iki wis mati apa mung lunga maju. Kok ngomong ngajar. Oh kerise mati. Dayun bubul ku isi-isian mah mundak gatel. Kula lurae. Lah iki jodho dulur. Niki crita nyon ngapunten menika critanipun piye to kan? Critane iki blambang lan wae to karo puyenan iki. Bojoku to di dipalani karo si iki ceritane aku neng kowe aku karo kowe iki neng wis neng taman taman ketekan minang gojing elah jare arek mateni arek membunuh ora ge aku mlayu elah berarti sampean ki ora menang ora mlayu aku njaluk balen aku nek sing menang kono lah tak nyawer dalane ngendi sing menang aku ya nggih kan sing menang sing menang rak disawer ya to sing menang sing duwe duit penting dicit niki nduruti panitia mengko lan jalaran arep nyawer kok nggih saiki menak sing nduwe panitia barang si sasangka wis lunga iki pun lunga dadi bojoku ya kula heeh kantun kantun dalem lan nek muni jo gelem menaku kowe ya iya wae to kowe ya iya puyengan kowe pokoke nang taman blambangan kene oh panjenengan bubulen ngaten kok Kanjeng Adipati nyelot gatel bubulku siu gek bapakne to gek magandrung selak wengi ora sah gandrung apa gandrung mboten iki wong pamriksa mboten sah gandrungan kek ora sah gandrungan. Han, sing penting niku memawon. Gandrung gandrung ora. Oh, mboten. Manut nek ora gandrung ning dum-dum-dum terus mlebu kok. Ning nduruti panitia wis nembang ping pindho kok. Nek gandrung sawere rada akeh. Nggih. Ya. Mangga. Sase rasa kok kiat. Kudupe sekar cem. Paka swantene kaya Mbah Gondo Darman iya kaya ning ngopo son petik gandang ya mateni karo si Sangsong ora dadi. Lah katimbang kula menika dipun uyak-uyak mbok kula tak manut mawon. Oh lah rada. Nuwun sewu Kanjeng Adipati. Dadi aku dilabrak karo mbane wedok. Mboten napa-napa, cek padha utuwe kok. Niku jane mboten gelem kudune dapukane ora gelem ning kok ngethek.
yon bubul kuwi yon sik-sik yon. Pundi bubule kula iki waduh nyelot gak telera jama. Kok kejem to. Iya. Dasar putra aneng no tiga arwa ma Kanjeng Adipati ya yon jenengan bubule apa wis mari kok ora pincang. Nek pincang ora iso nguyak. Wong panjenengan menika satunggaling adipati kepengin mundut garwa kok direwangi nguyak-uyak ngaten menika lho. Iya. Menapa mboten lingsem kalian kawulanipun? Iki dhewe wong iso iki sing weruh mung kowe dhewe. Ayo guys candrake. Kirijinya muncul. Bubule nulari kula. Ayo Mas. Kaya telah masuk. Gunung kembarmu geng. Susu wam ma pada sese kaisanya ding boten kula sak niki ajeng nyuwun preso kalian panjenengan Kanjeng Adipati. Heeh piye umpami panjenengan menika mundhut garwa kekalih apa ya jek iso nyembadani ingsun ki ratu. Ratu ke abang nek telu nggo ceki. Engko nek nek sampean ora kuat kula e wangi. Waduh. Monggo ndak selak wengi. Witen tres no. Islam sia kempis-kempis e. Hei, sampun. Lah sampun mau. Ayune ditumpuk undung. Ae. Dasar ayu penyampinge kawung. Piye ta iki? Mripat kocak. Lindri lindri manuto sira wong ayu kabeh loro ingsun pandang sampun sampun panitia nggih Bapak Ibu mangkaten petilan nggih petilan kethoprak
sampun ngantos kleru nggih, kula matur pedilan. Astagfirullah. Lah kleru napa? Kleru. Pramen, kleru pramen. Nggih. Aduh men kleru. Matram nggih. Kantun dumugi bagi-bagi RJK. Apa kuwi? Rezeki. Matur nuwun, Mbah Krisna. Iya. Mbah nuwun, Pak Dukuh. Iya. Nggih. Lucu. Iki gayeng lho. Iki gayeng. Aku satu saya. Lah kok mentah sampe ora didemok. Lah kan iki mateng kok mentah. Eje matur sembah nuwun Pak mantan duko. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Gandeng menika sampun setengah setunggal. Nggih. Gandeng menika monggo kalajengaken. Oh iya. Ya nembang meneh, Mbak. Nggih. Ki Mbak niken urung nembang mau. Iya, niken. Ben nembang apa, Mak? Selendang biru. Iya. Ya karo dikancani karo Mbak Via barang. Dadi loro pisan. Heeh. Mbak Via karo Mbak Niken. Mbak Via karo Mbak Niken. Ya. Sepote. Sisan Mbak Yanti lah tak kira Mbak Via ki andinge Mbak Niken kok ya. Oh, ngeten. Sisan Mbak Yanti. Sisan Mbak Yoga. Iya. Ayo Mbak Yoga. Tambah neh ora? Sisan Mbak Anggi. Ya. Mbak Anggi. Tambah neh ora? Sisan Mbak Anggi. Ayo Mbak Anggi. Anggi. Tambah neh ora? Sisan Bu Suhin. Ayo. Ayo. Hop. Hop. Oh. Anu disudo ora? Nen, disudo mboten. Ayo, ha sing akon lungguh sapa? Oh lah. Niki mau lagune napa? Kembang rawe terus okay. Selendang biru terus okay. Lintang asmara. Oh iya. Dadekke siji mak. Iya. Iya. Apa nek? Ramot. Mbok menawa ana sing keri. Ora. Ki anu oh iya, sesi deman. Oh iya. Iya. Seko Mbak Ririn Hongkong iki dititipke kanggo alumni IKP Malang. Oh iya, besok ditransfer. Oh iya. Dadi dhisik dhewe apa? Dhisik dhewe sesi deman. Ya, terus kembang rawe. Heeh. Terus lintang biru kali dhewe lintang asmara. Oh ngono. Ya. Ya. Ya, kaya ngapa? Sing jaipong. Ya ben ora ngantuk kok. Oh, iya. Buri ra kita. Luwe betek atenan tebang terpisah. Oe ya selesia tare wangi samudra. Yo.
Urepana putra Thank you.
nuwun. Gawe-gawe wong akeh. Napa? Nggih, matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Tak neruske lakon mbak iki lakone dawa. Iya. Matur nuwun. Matur wonten ngasanipun Bapak Ibu. Nggih. Pokoke 435 lepat nyuwun pangapura ing kembangan warga ing Karanganyar tansah cinaketno dening Nugroho. Amin. Kanthi sambe kala jumuh ingkang kinayuh sembada ing kanthing sedya. Amin. Nggih, matur nuwun Mbah Waluyo sedaya lepat nyuwun pangapunten. Ya. Ayo nduk neruske lakon. Bu yo, Mak. Kirim Fatihah sikik gue pemden dalang ya. Oh ya. Khususan laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wae laruhi Ki Sri Nugroho, wae laruhi para pemden dalang sak Nuswantor Al-Fatihah. Amin ya. Ayo ki ngonekke ki wis suwe ra tau metu. Apa? Wulan Mulud. Oh, dinggose banjoba. Heeh, iki karyane panjenengane. Abah Entus almarhum. Oh, seko Satria Laras. Iya. Ya, nalureke sing wis ya, Mak. Iya. Kanca-kanca ya isih eling apa ora? Ya isih to, ya. Oh, ya. Dhisik kulino nabuhi abahe kok ya. Heeh. Wulan Mulud lairipun Kanjeng Nabi Sang Guru Sejati. Ramane Sayyid Abdullah ibune Siti Aminah aneng Mekah lahiripun ing Madinah Madang Rasul.